Halo, lagi ngonten di kandang ayam spesial hari ini di kandang Ansori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat subscriber mania. Dimana Anda berada, semoga sehat selalu, rezekinya lancar ya bro. Nah ini tadi melalui rintangan dan perjalanan yang panjang, sungguh melelahkan bro. Ini lokasi Kasihan Tegal Lombok. Kali apa men? Kali apa kan mas ini? Kalimojo ora umum dalane. Selamat datang masyarakat Kalimojo bro. Luar biasa perjuangan hari ini. Nyampe kandangnya just Ini kandang. Masa luar biasa. Sing dipanas sing kandang ndi, Mas? Nggih. Oh, nginggil mriki. Oh. Nggih. Monggo. Nggih. Medale pundi? Halo? Medale pundi? Nek ningan. Mriki. Oh, nggih. Sak lantai. Oh, lek sak lantai, sing sak lantai urung dadi lho. Contohan kandang. Ora mulu pitike. Repet pitik tenan iki ning anu. Kalombo. Iki piye kuncine ngene? Iya men? Wih, ngentot, buka. Ora. Anjir gede ya. Orang likurin tuh. Musuh pakan. Gue panen barang juga tenang ya. Sobat dulu kadang belur piro ya. Telu papat. Mau motor. Ambune. Kamare wae kene iki lho, padute iki. Tutup nonton Pak Pari endi lucu balik medune sik iki ngene cilik-cilik iki teko kuwono calone iki lantai 1 butuhe apa Patriot besar kaya ngopo besar tindange besar enak kuwi lho ngandap nih nonton ayam ya, Pak? Kosong, Mas. Kosong. Dereng isi. Oh, dereng isi. Nggih. Ini PTN apa? PJB? Niki samudra niki ngadep kiri. Oh, ini samudra. Nggih. Oh. Nembe tunggal periode niki. Dipun kabare. Alhamdulillah saya sak telepon. Niki nek margi mriko tempuh di Greco. Greco. Nggih, greco. Oh, Greco. Cara pun jumbo. Greco. Monggo. Nggih. Nembe tak periode niki. Oh, tempat samudra periode niki mbiyen. Samudra. Ini samudra. Patriot. PJB
Kandangi dhewe. Nggih, monggo niki. Nek saya arah tempat pacaran sing sekeco namung mriki mriko mergi nih. Nggih, lek medal tulaan. Nek model-model tulaan. Medal Galombo, Mas. Oh, model Galombo. Nggih, iki Galombo niku. Kayak mana? Ini yang buang mana? Nggih, monggo. Monggo, Pak. Niku paling jalur paling cerak nggih niku. Sini kok sing model mriki kok. Tulaan nggih, Nyeran. Nggih. Kula pacitan ajane iki priko-pringkuku. Nggih, rada keto tapi tok tebelang sam, tapi lek niki rada kadose celak. Tapi rada jodrok. Wong tulaan iki tiyang tulaan tapi mboten sampe anu bal lek arek mriki. Oh. Nggih. Nggih, nggih. Sing lancang nggih tulaan ku wau. Enggak boleh sering. Tunggal lomba ya tetep anu. Pripun, Bu? Tunggal lomba ya tetep metu kene. Nggih, tetep medal niki wau. Nggih. Ketawune aspal munggah mriki. Ora lek metu niki ora maneh. Pundi? Dun kene iki. Nggih njujuk sak jane. Bisa terus mbrono ya. Jujur. Wis kuwi. Santen kae ngisor penak ngono. Jujur gelis lah, gelis nganti ora. Nek penak ngak iki diungak ngono ki tok tapi yo Lan jero. Lha kula nggih bablas sing pasar apa kan? Bunderin niku kan ngiri, kula mben kan mendet ngandhape mriko kula mben. Dene Sing waduh di kanan. Rama. Kanan nggih. Pondok ini lho samping pondok. Sam anu nih kalau sor sengon-sengon ten anu sor gunungan. Dene sinten, Bu? Pondok. Bablas pondok niku bablas. TS kasihan terus enten pondok niku.